Sasaran kalian turonggo among sapi.
Kebasan koyo ngenteni utane mangsa ketiga Enjing kita sumur saking jroning raja kang ingkang dolo kuswa aprabusana nira-nira surya calira saking jalatri arasa madangi jagaduk ngono aneh
sak pencae muge marbapak bang sumira kena soroting surya kena soroting surya mekolan gunung gunung siap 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 siap
gawe ati supaya bisa nikah diadekno selire welas riko katanya muli rasa renjero dada weru apa diki pengen riko setinggalno aja maning maning riko kelek-kelek ati senang riko mesya tegore iki mirang seterima marga uang emas riko wis mati rasa rasano welasan ono kawitan iseng riko welasi kaya-kaya sing bisa ngerti bibiane riko teko gawe ati supaya bisa riko diadekno selire welas riko katanya muli rasa renjero dada weru ake diki pengen riko setinggalno aja maning maning riko kalek-kalek ati sing anggap riko wis siap teko urip iki mirang seterima marga wae welas riko wis mati bisa krasano welasan ono Mas, aku ingin cerita tentang kita berdua. Wong tuaku ora setuju yen kowe lan aku bersatu. Kandangmu marang aku, kowe yang kan berjuang bangin aku marang sliramu. Ojo sampe salah jalan, aku dah mundur mas dengan hatimu masih yo sadaya restuiku kaya kebeng kaji nang dhuwur meja yen Gusti restui waktu bisa apa genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti ngoten
Iya. Jadi. Ngendi nggonku golek senadyan ada takarani nuruti karepe ati yareng saiki ketemu kowe tinggalke aku kaya sumedal rasaku lo tumetes melasi pipiku yen pancen wis ora tresno tandha kanca pada sentra senja aja kuwi kilaki aku ora tiakal ngadeni kaya kete lelahanku biyen ngomong kok datang ketemu yen pancen wis ditinggalani gawe gila ati sawase kaya kene lelakonku biyen ngomong kok datang ketemu yen pancen ditinggalani gawe gila ati sawase Thank you.
otomatis